ndelok final Piala Dunia kuwi lho. Wah, wis kok awal tekan akhir. Jare ora klot. Jilaan plajon miber. Mulane iku demaken. Lah kok demak wose duwe sapa kok demak sapa? Kowe tak kuandani aku ku nganti mangkel men piye-piye. Kok Piala Dunia wingi bubar sing ndelok TV ku. Lah Tik, TV lak cantolke per tak oyak-oyak pemaine sing omongan. lah kok iso lho iki kok gambar kok. Oh, lah yo sempoyongan tenan kok. Wah, tak ubeng-ubengke nganti mumet macane. Oh, yo saiki aku yo nek seneng bal-balan yo seneng wayang. Lah mulane aja ngelelek. Lah aku karo TV ku mati ke, aku delok nggon HP. Heeh. Lah tak tonton aku delok wayang seno ke lho. Iya. Lah kae. Lah Tik tak delok-delok ke. Tik jalange rubung jingklong kok Tik. Kurang nganggo autan iki. Lah aku nang dhuwur lemari diwuk nggon. Wah, suat. Pengkulnya suat jalange semaput. Kosek to. Enak jalan nang nggon TV semaput iki sik to. Mendem begon kuku. Ya ora bae, kuwi dalange semaput ora dipakan sing nanggap. Lho. Ya nek awake iki nek kene wis cepaki segol. Parek awake ngono. Wah parek, lah dalang semaput kuwi ora mergo mendem baygon, keliren. Ning nek tak tonton tak zoom nek tak ngenek-ngenekke to. Piye piye semaput tenan. Wangung-wangung jinglone jan ora sebene lho. Dirakne yo di suar-suar balang anu panjake. Men bangane kur rudur lah nganti engko sore kur ngene wae kathokku mlotrok wis rampung. Hah? Kuwi ke halah-halah. Ge antarane bidang olahraga karo bidang seni kuwi diayemke. Persatuan ya to. Ya, Ayo ngono kuwi. Saiki njajal aku tak ngendang ge kowe wathokane wayang ngegulke bal. oh ya nek. Ejo to kowe. Oh, wayang ki yo ejo bal-balan. Ya ge bale. Ayo turun jimun. Halah, do. Lah ora iso. Kandhane tak kon jimun. Oh, jan men dipunuk men. Anu kowe negato nek bane medun kok. Ya, ngono. Bale malah medun dhewe. Sek pen meneng bale ra. Wis. Kecantol barang iki yo. Ayo. Tak suluki ya. Ya manut. Ucap kacarita nalika semanten. Yen Raden Haryo Suman pepatihing nagari Ngastina nggih Sang Sengkuni nyerbabah pindha sata metarangane ngarsa badhe nendang swijining bal. Ayo, Bal pak tendange ya. ya tendangan. Oke. Wah, Gampang nek wah kowe ki arane jarene seneng ndelok wayang, jarene ngentirke dalang. Suman Sengkuni ora kok ngono kuwi. Lah gek piye? Yo tak contoni. Contoni. Iki yo sik tak iculi sisan jare. Aku ngono kok. Wes nyok. Sian nganti purmotro kayak ribeti pome. Ora piye? Suman Sengkuni ngene iki. Yo. Nek kowe bae ora aku megere saenan. Ya, aja sebel yo angel. Ngono kuwi. Aku tak dadi citraksi lho. Enjo apa kowe? Gampang. Ya nek enjo wis kene. Asik. Terus kur mlaku wae ngajar. Goro. Ayo. Nalika semanten dan Raden Haryo Citraksi paranggene semanten ugi badhe nderekaken keng paman ing ngarsa nendang wijining bal. Ucap kacarita nalika semanten. Ayo. Iki ya. Oh, gagak. Antaraku kebangetan. Ya. Des. Pinter aku nek kurang Citra. Gene ya pinter nek Citraksi. Pinter. Lah saiki nek Durmagati. Oh iya. Yo kaya man Semanten ugi dan Raden Durmagati ingkang nembe kecacak udun. Randene mangke badhe nderek anendang bal. Kocap kacarita Mas Manten. Ayo, man
Boleh tak tendangi ya? Jangan. Nek mati lagol aku kebangetan. Yo Tidi lolo telu. Iya. Wah, pinten nek kula kuwe. Lho nek suarane persis dasare rupamu kok Durmagati. Oh, lho wae. Nek ale pangan udun kuwi ya ora ngono waduh. Aku isose dosa kopeng langkai gamelan kowe. Ngene Durmagati pangan udun kok kaya wong kewarasan. Salehno. Durmagati pangan udun ki iki lodok lolo udun. Ora apa-apa, mesti kenek kono ayo. Nampanono. Lho ngono kuwi. Lah nek udune ora dicekel nek lara. Men mlodot-mlodot dhewe. Men. Wah. Kowe iki saiki jenso nembang ora? Oh, ya kala-kala nonton tembang yo aku yo iso. Suaramu nglokro. Ora, wis aku kan nek gresuk mangan kula jengking papat. Wah, tak lek ora tak mamah. Raja abrekmu ambune kaya Sian. Saiki ayo nembang. Ane ngopo iki udan-udan ya padha ngeot to. Semen ki ayo nembang dienggo ngangetke swasana. Oh. Iki Senin Selasa kae. Oh, lah kae kono. Oh ya, sepaku sik ya. Ya. Dina Senin Aku nang Klaten petuk Pak Guru. aku mlayu-mlayu. Mlayu-mlayu. Nek Pak Guru ki wediku ra jamak angger PR enek sing ketinggalan tekan omah dhewe angen-entekan. Ora nek dadi muridke sing sregep. Yo tak sregepono yo Cirekosana. Ning Selasa. Ya. Ya. Dina Selasa Aku neng Mojokerto lho. petuk bocah ayu Cacahe 5. bareng tak cedhaki. Jebul gendruwo. Aja meden-meden iki to, Cin. Mulane surti ting ati-ati, duga-duga tansah digawa. Enek paran ngendi wae iki ora ngati-ati, po. Petuk gua 5 kuwi mau. Yo ning aja meden-meden. Ya semen. Oh, saiki sing Rebo. Ya, ngono. Dina Rebo Aku neng Solo, petuk Pak Okto anake loro. bareng tak cedhaki. Jebul jajan soto. Iki ngelingi nek bojone ra tau masak. Ya masak aja ngono. Lah nek wong Ngapunten, Pak. Niki ora diclemotan. nggih amit. Kuwi iki dolan critane ngelih ya men aja ngalale bojone wah. Oh ya, sing saiki sing Kutuk cowek kowe. ya, saiki sing Kemis. Ya, Dina Kemis aku neng Parangtritis petuk bocah ayu sajak bringas-bringis. bareng tak cedhaki. Jebul glundung pringis. Tak medun wae aku. Ya aja medun. Presiden Madang apa yang ora medun? Mulane karo wong kendelen iki nek wengi sok kadang wedi. Alah, danyat nek pinggir segara kuwi akeh demit. Dasare kono kuwi nek wengi dienggo pacara, pantes kidul kono. Ya saiki sing Jumat. Ya, Dina Jumat aku neng sawah petuk simbah-simbah sajak nyunggi gabah. bareng tak cedhaki. Gabahe utah. Oh ya nek ngono kowe kangelan nggih. Gabahe utah, aku latah-latah. Lah kene. Oh ya syukur jane ra ngati-ati. Lah nek latah-latah lah kene. Ya men ya wong mlaku wae utah sobat. Berarti kowe dadak drui kabeh. Wah, ndruwi dhewe. Oh ya. Cekap semanten matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.